Mula saiki dolaru karo wali Allah. Nggih. Monggo sing nuntun ning dhisik iki wali Allah. Wali Allah ngawali lilaning amrah jujuk mboko sithik-sithik munggah. Bertahap ngoten, Pak. Bertahap. Nek mendarange step by step ngono. Oh, nggih, step by step, Pak. Keren. Mula nyuwun ridane Gusti Allah nek ijabah rung mesti bener. Nggih. Nek ridho mesti bener. Oh, nggih, leres-leres. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam. Alhamdulillah saged sowan panjenengan, Mbah. Kawula sak rencang saking channel Ngaji Rasa, Mbah, saking Amin. Tuban. Nggih, sowan panjenengan. Nggih nyuwun pangertosan tentang Jawi, Mbah. Makna-makna filosofi Nggih. Budaya Jawi, Mbah. Dalam mesti pangandikan sak rencang sepisan silaturahmi saya ngaturakan panuwun semua saya mungkin jatuhnya telingan binjing wonten akhiring jaman. Amin nggih Mbah. Mugi sedaya pikantuk berkah dalam leluhur pepunden karahayon karaharjan kamulyan lahir batin kaparingaken sekang asa Gusti Allah dumateng kula panjenengan sami. Amin, Mbah. Injih-injih. Sing ngandika iki wong Jawa apa wong endi? Kula Jawi, Mbah, asli. Jawi tulen, Mbah. Kawula Kediri, terus menika rencang-rencang saking Tuban. Injih. Pirsa maknane Jawa urung. Jawa. Jawa niku lek mangertos kawula niku Jawi niku benih ngoten, Mbah. Jawa, Jawa tegese Jawa, aja ngujo hawa. Aja ngujo hawa. Dadi urip ki sing krana iman lan ikhlas. Jawa ajarane wis nggawa. Nggih, nggih. Jawa jawabane ya wis nggawa. Sejak kita dilahirkan dari rahim ibu wis nggo ajarane Gusti Allah. Ning ora ngerti. Nggih, nggih. Ha mboko sithik to. Nggih, nggih, Mbah. Mboten iso jujuk mboko sithik-sithik munggah. Bertahap ngoten, Mbah. Bertahap. Nek mendarange step by step ngono. Oh, nggih, step by step, Mbah. Keren. Berarti sampun alami nggih. Sejak lahir niku sampun beto nggih. Niku pun anu pun mboten iso dibantah. Tak aturke ora iso jujuk mau. Kula riyen ya ora ngerti apa-apa. Nggih, nggih, nggih. Berarti nggih benten nggih, Mbah. Kados tiang Jawi kalih tiang lintunipun. Misale tiang barat ngoten niku nggih benten nggih. Mula wonten tatanan desa mawa cara, negara mawa tata. Nggih, nggih, nggih. Nek kelingan riyen zaman Res. Res Republik Indonesia sementara. Nggih, oh, serikat niku nggih, Pak. Kemutan to. Nggih, nggih, nggih. Indonesia sementara. Pancasila ra Pak Karno menciptakan ketuhanan yang Maha Esa dengan syariat Islam ke zaman Res kurang sempurna sebab Indonesia ini beberapa suku bangsa beberapa suku agama mula ketuhanan yang Maha Esa titik jadi meluas Hindu, Buddha, Kristiani, Katolik, Islam niku manembae nanggone nang nganggu apa nambah nganggu kepercayaan ning dewi-dewi ning tujuane siji kepada Tuhan yang Maha Esa. Allah Ilahi Pangeran kang Maha Suci. Bebas. Nggih, nggih, nggih.
Lek kados niku, Mbah. Kados Fatihah menika lek menurut Jawi niku wonten filosofine, Mbah. Napa? Fatihah, Mbah, surat Fatihah menika. Ya. Dina pinten? 7, Mbah. Fatihah 7 ayat. Mengku 7, 7 lan 7. Pituduh, pitulung, pituwah. Uang ku ini sana oleh pituduh, pitulung ini enggak ke pitung ah. Pitung ah. Napa mawon niku pitung ah? Siji ngibadah. Manggone ana lemah. Mapane gawe omah. Gawe omah. Urip butuh mangan, mama. Mama. Urip butuh nyandang, kumbah. Urip butuh bojo, simah, sima. Bocah. Oh. Apa orang ini gak iku? Nggih, nggih, nggih. Nggih niku proses kehidupan nggih, Bang. Mula saiki dolaru karo waliullah. Nggih. Monggo sing nuntun ning dhisik iki waliullah. Waliullah ngawali lilaning Allah. Ngawali. Dadi urip iki sing lega lino ikhlas aja seneng ngersula rumesgul. Oh, dados e napa nyuwun ridane Gusti Allah. Ya. Mula nyuwun ridane Gusti Allah nek ijabah rung mesti bener. Nggih. Nek rido mesti bener. Oh, nggih, leres, leres, leres. Nggih, nggih, nggih. Ya maring iki ya dijabahi. Nggih. Ini ra oleh ridane. Kowe gawe nyolong, sesuk bakal kecolongan. Mula sapa gawe nganggu, nandur bakal ngunduh. Berbuatlah tindakan yang benar. Dadose sedaya panyuwune tiyang niku nggih dipun ijabah nggih, Mbah nggih. Walaupun sae napa mboten ngoten nggih. Siksaan ana ngoten mboten. Dalam nun siksaan Allah. Siksaan Allah wonten mboten. Lek kadose mboten, Mbah. Gusti Allah niku mboten nyiksa. Bismillahirrahmanirrahim. Deman menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Nggih. Kleru ki nek salahe dhewe kok nglerokke Gusti. Nggih, nggih leres, Mbah. Nggih, nggih. Sepakat kula. Dadosé Gusti Allah niku mboten nyiksa to, Mbah? Mboten, Maha Murah, Maha Welas Asih. Ingkang nyiksa niku nggih tiyange piyambak nggih. Nah, menungsa ora sempurna. Dina lali luput apes. Nggih. Niki kodrat. Nggih, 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 nggih. Ora sing ngendika sak nek ngirim nganggo kembang musrik ya ampun ngendika. Lah niku pripun, Mbah? Panjenengan jlentrehaken filosofine, Mbah. Kembang kuwi gondo arum. Gondo arum. Gondo arum kuwi pengucap sing bener, donga sing bener. Nggih. Nggih. Mula wujude kembang, mule kuwi jenenge syariat. Heeh. Nggih, Mbah. Diwujudake mula kembang mawar abang putih nongo mlathi kanthil. Dunya ki isine mawarna-warna. Mawarna-warna. Mula mawar. Ning kembange ming loro, abang ru putih. Nggih. Nek Gusti Allah nyipta ki ming awan bengi. Oh. Ning sing setu minggu rak niki. Nggih. Setu ya warni kurja mampan bengi. Minggu padha mboten, Senin padha mboten, Selasa padha mboten. Jadi Allah menciptakan tidak akan membedakan ciptaan yang kabeh diurusi. Nggih, Mas. Anjuran den diurusi Rama Ibu to. Nggih. Nongo nangkono ngono nangkono ngono nangkono ngono nangkono ngono pitu-pitu. Mula tak aturke mau Hindu, Buddha, Kristiani, Katolik, Islam itu kepada Tuhan Yang Maha Esa kabeh. Jangan membedakan. Nggih, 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 nggih. Nggih, berarti ingkang membeda-bedakan iku nggih
manungsa piyambak nggih, Mbak nggih. Nggih, merasa salah satu benar. Anjir. Ngoten nggih. Belum rampung melati. Nggih, nggih. Menganingati. Menganingati. Oh, mengoning ati nggih. Nggih, terbukanya ati. Menganingati. Menganingati. Nggih, nggih, Mbak. Iki kira utusane saka kene ta? Nggih. Ha kok ora padha ro kene. Lah. Goroh ngapusi. Nggih, Mbak. Mula ora ana wong sak jagat ambune wangi cangkeme. Nggih. Soale pripun, Mbak? Semen kolu, wedi kolu, wis ditinggalan kolu. Nggih, aspal nggih kolu, Mbak. Aspal. Aspal kolu. Lah nggih. Mula nun sewu. Kita pahami yang benar-benar. Bebarengan ayo, kula ora pinter, ora anu wong dadi ustaz. Ayo padha dilakani bener-bener ajaraning waliullah. Nah, kembangkan til kuwi mujudake kumantiling rasa urip wonten ngarsa dalem ingkang maha kuwasa. Kumantiling urip mula yang harum kepada yang maha kuasa. Ngapunten, Mbah. Kados napa? Gusti Allah niku kan boten nyiksa nggih, Mbah nggih. Lah niku nek kula mboten. Nggih, nggih. Lah niku kados surga neraka niku sejatosipun wonten napa mboten? Wonten. Wonten nggih. Nek kula urip wis nampa surga kok. Nggih. Orang ngenteni su. Dadosi teng surgane ngurip kuwi wong bagas, waras, slamet, tentrem. Ki surgane ngurip. Nggih. Jenengan wis ngaris ngadepi dodari pun dereng. Widodari. Dereng, Mbah, dereng. Isih bujang wong. Sampun. Sampun simah, Mbah. Aku kuwi widodari bojomu kuwi. Tapi kadose kirang ya, Mbah. Kirang. Ne? Kirang napa? Kirang cantik ya, Mbah. Kados bidadari ngoten niku. Nyuwun sing mula menungso-menungso ngongso menungso-menungso kok kan dosa. Lah niku. Ora trimo. Lah niku lho kirang. Kirang trimo nggih nggih. Eh kita ditampa. Aja golek bojo. Ajenge jodho. Nek jodhone karena ilahi. Bojo napa ngadur. Nggih. Okay. Bojo niku nak gampil nggih, Mbah, padose. Lek kados neraka nih, Mbah. Nen? Neraka nek urip niku kados pripun, Mbah? Neraka niku nang dunya wis ana. Nek kula. Nggih, Mbah. Neraka siji netra, ra rasa, ka karep. Janji iki diumbar bubrah. Karep niku wau nggih, diumbar niku wau. Ha kok anjuran wau kok njur niku kurang ayu. Nggih, niku namung guyon mawon, Mbah. Guyon pare kena. Diterima, disyukuri. Nggih, siap, Mbah. Ngewat siratal mustaqim tindakan perilaku pengucap. Buat sirotol mas jaguming urip nang dunya klerule ninjake, klerule ngucapake belui. Nggih. Berarti pangertosanipun sirotol mustaqim niku nggih. Niku wau, Mbah, nggih. Nggih mboten terus wote napa pitung rambut ngoten niku nggih, Mbah. Mboten nggih. Niku maknane ngoten niku wau. Nggih, ngoten yo kena. Nggih. Lajeng kembang wau dereng nggih, Mbah nggih. Lajengipun kados kantil. Ha kembang harus aturke wau kae. Kantil dereng nggih. Kembang kantil ku mandiling rasa rasane urip wonten ngaso gudalem Gusti Allah sing terakhir. Mawar abang putih nongo mlati kantil ra ampun. Nggih. Ngoten maknanipun. Lek kados mula nek mbiyen wong do genduren sedekah ki diwujudake nganggo tumpeng. Jenenge tumpeng robyong. Nggih, pripun, Mbah? Tumpeng robyong metune sing lempeng.
Jadi dungane pengucape sing bener lakune. Tumpeng robyong karo-karone gamyong. Ala becik bejo tilaka lara kepenak lanang wedok akeh sithik ngisor dhuwur kiwa tengen. Loro mboten? Nggih, nggih. Karo-karone gamyong. Seimbang gamyong iki berarti kembar ngoten, Mbah, gamyong niku. Ini urip mulo kaya dicontokke awan bengi ku mah. Nggih, nggih, nggih. Njur nganggo golong. Nggih. Gumolonge urip nang ngarsa dalem Gusti Allah baktilah. Sego golong ngoten iki. Kepada Yang Maha Esa. Menyatu satu golongan ngoten, Mbah, nggih. Sami-sami manembah dateng Gusti Allah. Njur ana nganggo pisang. Nggih. Selamatan nak nggo pisang to. Lah pisange kok mesti raja, Mbah? Nen? Pisangipun. Pisange rak kudu raja. Nggih. Raja kuwi nggone pemimpin nggon dhuwur. Hmm. Mun pisang pitedhae gesang, pitedhae gesang. Jadi raja iki harus memberikan contoh yang contoh benar. Yang benar. Heeh. Mun pisang pitedhae ngagesang, ana apa kuwi gedang lanang? Gedang lanang. Wis gedang wedok. Mboten ngertos kula. Denonten to. Ning kok thukul kok ngawu. Nggih, nggih. Itu kekuasaan ilahi. Nggih, mboten napa? Mboten wonten napa istilah penyerbukan napa perkawinan ngoten, Mbah, nggih. Pisang niku. Terus thukule niku kula matur njenengan sedaya. Kita tekankan uripi aja seneng gersula karo mesgul tasah cuma dong manembah nyuwuna mula manembah manengkung manyuwun maneges wali manembah nggih manembah manekung manekung manyuwun maneges maneges cara islami syariat tarekat hakikat makrifat. Sagetipun oncek iki, Mbah. Monggo iki ayo dadi tindake bareng-bareng. Kula wong ora kura ora wong pinter ngaji alam. Nggih, nggih, nggih. Aja mung maca ngaji. Nggih. Ngaji iki ngelakoni mboko siji. Ngakoni mboko siji kita atur ke mau reso jujuk step by step proses nggih nggih nek jenggan dikoke ora ngopo-opo aku lho 84 ngono kanake oh sak menika yuswa panjenengan 84 mangke nggih 84 munas disudo nggih. Aja ngrungokke barang elek, aja seneng ngrasani. Ora nek omong seru. Berarti mboten pati mireng tiyang rasani, Mbah, nggih? Nggih. Jenengan. Kok dhewe rasanan mboten kena kon bloko suta. Dadi saya tuwa ki saya bloko suta apa anane. Nggih, nggih. Kersane riko lho. Nggih. Nggih, nggih. Lempeng mawon, Mbah, nggih. Mbah, niku wau saged dipun maknanipun saged dipun oncaki malih, Mbah. Kados maneges, manekung niku wau, Mbah. Maneges, manekung niku wau le, Mbah. Nggih. Manyuwun. Lah niku siji sepisane nek manembah. Nggih, manembah. Eling to karo sing kuwasa. Nggih, nggih. Manembah, manekung. Manekung kuwi padha karo setengah meng nyuwun. Manekung. Meminta. Manekung kuwi tegese sing tekun. Nggih nggih. Dados manyuwun tansah cumadrong nyuwun. Maneges. Maneges ki nganggo ilahi, nganggo ati, nganggo rasa batin. Teges ngoten, Mbah, nggih. Nggih. Menegaskan ngoten nggih. Yakin. Percaya ngoten nggih. Nggih nggih nggih. Mbah ngapunten panjenengan
sebagai juru kunci nggih. Juru kunci makamipun Syekh Jangkung nggih. Nek dari nek janjane dudu juru kunci bener nggawa kunci. Ning niku mboten juru kunci nek kula abot. Baturing pepunden bature leluhur. Nggih. Jangan membedakan sapa wae, jangan membedakan diantara agama katu, agama napa mawon, jangan membedakan bangsa. Kuna krana ilillah ikhlas.